Iki fungsine awake dhewe dari Cakra Budaya iki nek ana bintang tamu awake dhewe wis pokok pengiring. Nah, sing ngiring Mbak Ika karo Krisnia lha iki jonjing. Abot sisih, lha ning ora apa-apa. Sing penting atine leh tresnani budaya ya abot. Itu ya ora ya enteng lah untuk budaya kok. Untuk budaya ya enteng lah. Moga sukses Pak Lurah, juga tidak lupa Pak Sumadi. Ya Pak Sumadi SHMH, moga Bapak Dewan yang memprakarsai pagelaran wayang kulit malam hari ini. Ada beberapa titik, alhamdulillah tepuk tangan buat beliau sing dipilih sing digareng. Terima kasih. Sok neng tapi tak didoi mati rahasia. Neng aku karo kanca-kanca panitia karo kayang nabi. Moro dalan ya Mas. Ada kan melu ya jambret nang Mas aku. Lah kuwi ngobok-ngoboki mobil kowe iki. Angger mobil kalau katakan nek ika ora masalah dicepet-cepet ning isor jog nek. Lah bareng presinya lekas mlebu ketatap lawan. Arep mlebu ketatap lawan. Bane bledos. Luwes aku diaturke ngidam mobil. Ngidam sari. Ya. Nino Nano. Sinten? Ya penuh to, Pak ya. Sing entekne sampean lho, Pak ya. Wes Krisnian karo ngidam sari dulu kena. Ya. Bu, anu padalan kan nyebut Krisnia, ngoten lho. Oh ngaten nggih. Krisnia sing irunge kaya irung londo to. Ning kepidet. Nalika lahir kepidet. Keplenet. Iya. Bapakne. Nalika. Iya. Apa pilih tapi ya. Sapa? Bakal teman-teman Bapak Sumardi, jangan lupa Bapak Camat, Mas Antoni, Bapak Bapak Sadari,
duo sinden. Iki duo sinden ana duo pengrawit sapa sing kunan? Wah, tetembangan Idang Sari diaturke. Wah, dan ini kegiatan yang sangat luar biasa kok, Bu. Jadi no zaman kelakone tembang-tembang nggon wayang demi perkembangan budaya iki sok kala mangsa adaptasi karo zaman, Nduk. Ya. Ning bakune dipaske, ya. Sore kowe ora campur salian enggak. Sore uyang-uyang bae malah gayeng yogane kangge. Mulai sore campur salian kuwi yogane nguyah-nguyuh. Pemusiknya kemarin pirakan gile. Ayo, ini ya sak orangane nggon liburan tetep adaptasi karo zaman. Terima kasih Pak Sumardi SHMMH ingkang kapur nyoto Bapak Dewan saking Provinsi Jawa Timur. Pengiki awal timbalan Suan Marak bebarengan kalian Disbupar Provinsi dan Jombang bekerja sama dengan warga masyarakat wonten Banjaragung. Ya. Muga-muga tasakuran bersama kegiatan suran ambabar jatin kamulyan wujudnya subur makmur gemah ripah lojinawi karto turto raharjo. Serotak. Oh! SMA apa? SMA lah ya, SMA lah ya sih Diana. SMP. Sampun anak 70. Ayo sapa ngerti anggere dehem brojol kan yo ora. Ora boten. Anggere dehem lahir. Ya dukun bayi to bican lekas lungguh wis tanine. Ayo nek. Aku pokok bahagia malam hari ini peninggalan Suan wonten Banjaragung bareng yo Jombang. Dalam rangka ya kuwi kena diarani pelestarian budaya ing wulan sura grebeg sura kegiatan kaya beniki sing dieneke dening pemerintah desa Banjaragung bekerja sama kalian Disbupar Provinsi, juga tidak lupa Disbupar Kabupaten Jombang dan Pak Sumardi, Bapak Dewan kita. Tepuk tangan Pak Sumardi, luar biasa. Tepuk tangan. Tembangnya mboten angel lho, mlayu ning daratan kulon. Ana bajidul kahot. Ana bajing loncat. Ana es lilin. Kira-kira apa sing aturke buat warga masyarakat? Asline kowe ngelak lho. Ayo. Karena kasana budaya yo gamelan iki ditabuh model iki gagrak Solo kene, Jawa Timur kene, terus gagrak Sunda ya kene. Itu cantik ya? Nggih. Bajing loncat aja lali sing sitok nembang sak bait, sitoke gendhi joget. Terus sitoke nembang sak bait, sitoke gendhi joget. Dadi kabeh joget kabeh nembang. Pengrawite ben menikmati. Kaya apa ya jogete Mika. Ada jogete Mika sing kok yang main nendang. Tak delok iki tak joget-joget. Buat dulur-dulur Jombang semuanya. Bajing loncat.
bocah ngono kok. Yang baru kita pakai Rayan Sindok. Wong biasane nang omah muluk karo Sindok. Gengsi lah wong lek nang lanang. Warung rebutan Sindok. Yo, Kak. Kacing. Aja gengan lho ya. Kacingan aja. Allah mboten. Kacing. Lepas kali. Kayak apa? Lita jogete kayak apa? Kok kayak ngono-ngono? Nganggo les ngono.
Bajingan